Setyaki dinuluwirang tumandang rangkon sariranira Setyaki mandra atmaja Kakang Dawa kados pundi Yayi Mas Setyaki jibahan ingkang pun sampiraken dhumateng kula lan panjenengan menika mboten enteng. Ngupadi murcanipun Anggir Samba ingkang sampun sawetawis budal murca saking negari Dwarawati. Nggih, ya abot enteng mila menika sampun dados kewajiban. Lajeng sakmenika badhe ngupadi Anggir Samba menika wonten pundi? Kula piyambak ugi dereng mangertos. Wong awake dikon goleki ya mesti wae ora ngerti to, Bun. Ah nggih. Bakenipun monggo budidaya wonten ing papan-papan ingkang mbok menawi mangke Anggir Samba menika mapan wonten ing papan mriku. Nggih, menawi mekaten monggo Yayi Setyaki tumuli rikat kemawon. Mugi-mugi enggal pikantuk damel saged pinanggih dhumateng Anggir Samba. Nggih. Monggo, atur dulu. Sesumbar mawa lindu bumi gonjeng kumaludo kuntur ketuk humep sang jala nidi mlaku nang tengah dalan ora gelem sisi-sisian Setyaki. Iya, Kakang Kartomarmo. Minggir. Kowe arep nandi. Ora perlu aku arep ana ngendi nanging dalan iki kowe iso minggir ora? Nek aku ora minggir, kowe arep ngopo? Oh. Iya. Ora mbiyen ora saiki kowe mesti mung bakal memungsuhan marang Kartomarmo. Opo abamu? Yo, nek pancen kowe sing miwiti mbibiki perkara ayo. Mati dening aku. Maju biji ambrol.
Brangkang apa? Gelut man. Lho gelut terus apa kok ora ana mungsuh? Pinanggi kali Setyaki man. Lho. Ya ini kono Setyaki. Anyoto kula sak para wadya boling Ngastina lan ugi para kadang Kurawa pinanggih Setyaki man. Ajeng sisisian dalan ora gelem ning pancen niate Setyaki nantang. Wah. Saiki nek diterus-teruske ya engko ming ngerusak-ngerusakke. Elek Kakang Durna wis kadowan. Saiki golek dalan liya. Wis, engko timbang ming suwe nang kene tur ya mesti ora mesti urung mesti nek menang. Wis saiki nyimpang dalan wae. Nyimpang dalan mawon. Wis nyimpang dalan kok ndak ketinggal Kakang Durna kae.